Yang niki lek dadi wong wedok. Ya, terlalu sabar. Harus ku terima kecuranganmu. Selingkuh di belakangku. Padahal wong lanang iku pancen ya ngono. Njaluk susu dikeki susu. Njaluk telon ya diladeni. Pungkasane yo ninggal. Masalah. Alah. Ben. Wah. Oh. Dek, sampai iki kok nang birin ta? Sanes, Mas. Loh. Berarti adik nih, kok aku gak tau tumo nih? Sanes. Nah, sopo nih, Dik? Oh, sampai gerane birin, Dik. Sanes, Mas. Nah, sampai ini terus sopo nih, Dik? Mboten sapa-sapa, Mas. Masya Allah, Bit. Susukan duit apa sih? Gedeng ngono. Ora. Tak ceritani ngene. Loh, Tak ceritani. gak mau demok. Salah. Lungguh kene tak ceritani. Cicik aku. Lho, kene lho. Gak mau sedot piye? Ora. Aku yo ngerti lanang. Awas. Iya yo. Ya udah cara yo. Ya. Sapa sing mau gowo iku? Lapo-lapo. Wingi mambengi ku aku derek kuno. Ilang terusan mulai gak ono lho. Masa? Heeh. Ono wong hotel omah hotel opo? Makane iku kene tak ceritani. Usume lockdown. Lockdown. Iya, barang apa iku ilang? Loh, kan hubungane lockdown ambek barang ilang lho. Ya mergo kepepet kan wong nyambut gawe. Oh iya, angka kriminalitas munggah. Heeh. Iya, kene tak ceritani. Ya, tapi saene Iya, wis gak apa-apa. aku kene lho. Masalah iya yo aku iki dirawa. Hoi, dirawa. Oh. Wow, Apa? ada yang besar tapi bukan harapan. Apa iku? Ada yang bulat, Dek. Tapi bukan tekad. Apa? Ada yang menonjol tapi bukan bakat. Matamu. Tak oleh. Beb. Kena apa sih? Hilang. Kena apa kon macam ini lho? Tak ceritani. Iki dirawas temen. Ya. Makane aku ingin delok wong masalah. Usume kan lockdown. Apa hubungannya lockdown sampai kon macak jabur muka ngene? Hilang. Usume lockdown. Nah, terus ana wong tukaran. Sing wedok iku ngelokno sing lanang. Kena opo? Ya mergo sing lanang gak nyambut gawe. Terus yo sing wedok muring-muring dadi oh aku dadi wong lanang ngene apa dadi rasane wong wedok iki ya apa? Ngene iki lek kanthi duwe iku ngene iki. Lah iya ngerti yo. Tapi larang. Lah yo. Yo. Ah, kena apa kok nyoba ngene? Aku ben ngrasakno ya apa dadi wong wedok. Sita, tapi gak ngono kon sarap nafsiran iki. Diru kon. Piye? Wong iku ngomong ngene lho. Ya apa sing lanang kok gak ngrasakno wong wedok iki apa? Susah wong wedok iki apa? Nek ana duwe, bagi duweke piye? Lah Ya, wong Blas. wedok kae. Cocok ngopset dulu. Ndak piye? Iya tapi gak kon kepengin ngrasakno dadi wong wedok. Tapi gak kudu macak dadi wong wedok. Ngono lho kok. Lah tapi wong wedok kan pacakane ngono. Makane aku macak ngene iki lho, delok. Iya sih. Cuk. Cuk gede-gede muntah. Oh, bagus. Sita Bir, kon ku tetep kleru lho Bir. Apa nih? Lah kowe kepengin ngrasakno dadi wong wedok to? Ya, Hmm. menghayati. Tapi gak ilingo ngaji yo sing dir. Lah piye? Kok jane iku dadi lanang. Kon kudune bersyukur diparingi kucara dadi wong lanang. Ngono. Dadi kon iku kudune saiki nek dadi pengarep. Wong lanang dikeki balung gede ya. Iku gawe nyambut gawe. Makanya aku pengen nyoba kayak sik. Wong wedok lan iki
sih. Nek ngepeng ini ku. Yo gak kok iku tetep lanang, yo apa bukan lanang. Tapi aku pengen ngajak wedok. Bagus, karepmu ngoncen gak usah tutur diomongi. Kon karepmu saiki wis sakarepmu. Tapi Kena dibikin mending lebih nanti sama-sama. kenapa? Gus, ayo Gus, Gus, ayo Gus, Gus, ayo